Loh, Bu, ya ini kok wis budal nang warung iki terus sarapane ayam piye? Apa kuwi? Belanja kan mesti sarapan jok pasti kilomot. Gorene tak putih. Rentang-rentangan. Rentang-rentangan ora iso kabeh lho. Istirahat di tempat. Alhamdulillah istirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langkah tegak maju. Cilik. Kok ngono de? Ngene lho gak jalan iki. Piye? Lah kok padha. He.